Mangayun manem Bromo saking keluarga ageng BCB Maker Senaringan Bima Putra rental audio kaliput digital video syuting kinanti biastu kanthi live streaming sagedipun pirsa lewat YouTube wonten ing channel kinanti kepareng sowen saking keluarga ageng BCB di Salsa kepareng sowen. Kembali ya Mas. Ya. Ini belum ada permintaan. Belum ada request atensi. Oke, mungkin dari ibunya yang di sana tuh loh Mas. Wes enak-enak ngerujak kae ning kono kae. Nggih Bu, nyuwun lagu napa Bu niki Bu? Marai kemecer ya. Dalam? Oh, alah malah dikontroni Mas, yo aku gelem to Mas. Aku wedi aku. Lah napa? Ibu-ibu donggo peso. Aku ngasep muni nek nganti muni ku dilalah kliwat kwekrek malah. Nggih. Ya tembangnya mana sliramu no. Nggih, duit meleh nggih niki nggih. Nuansa campur sari, lagune napa? Pupus sing nelongso. Pupus sing nelongso. Insyaallah. Kono wis sambat iso kok. Yo nek ra iso tak Mbah Google ya. Wah. Iki marai anyak deg-degan anggere. Apa iki? Arjen sing dhuwur uripe Mas. Satenare takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lampe wis kadung mati rasaku kang mesrungo tangisku becike kowe lenga saka uripku paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuwa Yan Mas Bayan sepurane ngene gawe loro atimu BCB tanggapane sir masih bareng BCB kerja bareng Bima Putra audio kinanti production neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara iya seseneng jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja sekakate marang kangenmu kemas pupu sing rasa
beda lambe wis kadung ngerti rasaku lantas rungokno tangisku benci kowe lunga saka uripku paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Bima Putra Kinani Adi juga untuk dulur-dulur yang ada di luar sana juga diucapkan terima kasih yang masih setia di channel Kinanti untuk lepas setelah sudah hadir barang BC biar kesempatan sehari Sasa masuk gawe loro marang cinta terima kasih Bolo bareng BCP juga usai satu pertemuan ini nanti stand-nya untuk Mas Bayat Kotrek Satu permada Pupusin Longson Wansan Sampurosari bareng BCP.